omahku kidul kotak-kotak ya. Buri pos. Aku Mbah Mulyasin nggih, Mbah. Aku sembahun, terima kasih. Ngersake gedine sambil temani karo komputer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nongko dono etan lapangan nggih, ampun suwun. Niki enten nawala kali kita lagu podang kuning. Kali setunggal maneh ijing miring. Nggih. Saking Pak RT kagem ibu-ibu ingkang mapan wonten dapur sugeng mirsani. Nggih, sampun dapurake. Sik iki saka ingkang menggati panjenengane Bapak Supamin tuan rumah ngersake gubuk asmara Nyidam Sari karo pepeling. Ya, kok sampun dapurake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Dalang. Wilujeng dalu derek kersane request gelo, oh ya. Di gelo. Matur nuwun, terima kasih kok diaturake ya tembange gelo. Sami-sami. Yo. Sik iki diwaca pian. Saka Yoska sing ngersani liwat apa kuwi jenenge? Lewat streaming. Ya, sing mapane ana ing Desa Beji, Kecamatan Buirangu, Kabupaten Tulungagung. Tole Yoska. Panggimane kula Tole Yoska Tulungagung nyuwun ninggal katresnan. Ya, Kang Kembang Big Mary. Wah, Mary saiki dolar. Ya. Matur suwun. Ya, kula Ahmad Arifin. Tambal ban Kusuma Wijaya Puspito Nolo saking kula Ahmad Arifin mekaten wilayah nggih Mas. Aturake insyaallah nggo. Ya iki mergo pundutan akeh. Ya. Sik. Panjenengane Bapak Parmin. Ya. Bapak Parmin. Ayo Parmin, asmane Pak Parmin nggih. Ngersake tembangan sing kepenak. Ya. Ya berarti gubuk asmarane mengko insyaallah. Yo, saiki aku arep njajal iki berjumeneng liring. Jadi sakune Mas Sambil munggah alangkah baiknya yen ono langgam-langgaman sing kepenak dirasake. Arek-arek laton digoleh. Yo ben jumeneng dirasa kutang dan kubet takut. Ring? Wah, sehat-sehat ya tuh? Alhamdulillah sehat. Wah, ini dari sowan yang Ponorogo. Nongko dono, ini mau sing ngersake Bapak Supati ngersake dadi ati. Ditawani nganggo asmara done ben dadi cepet. Dak sumbang. Apa sih mari Kang? Aku berbahasa halus lho, jane karo awakmu niku mesti kok jarak iki lho. Boten jarak kok. Ayo numpake saiki mosok arep dadak takon lho. Mosok kowe lek karo bojomu aku lek jalu saiki. Wah, kok dene to. Iya. Enak lho sing kodene. Ayo, iya enak. Bisa dong. Iya. Kekarane wong akrem itu tutur rupa. Ya.
Mugi-mugi Bapak Pamin, Ibu Suminah tetep rasa kuat lan ngomong putra ayah. Sempulur saya sehat, lulu pamtuning bumi saya tikel ngatikel. Ya. Grabyak semangat lho. Nah iya wajar. Ya Mas Sumono grabyakne rada pendiam. Ya sing ngomong iki anak mantu jenenge Mas Eko. Ya. Ngomong. Ketipris lho wong iki nek wong cenderung agama ngarani ketipris. Ning wong iki biasane pinter serawung. Iya. Manjen wong lapangan ndak iso ngomong iki. Sudah di marketing itu pinter. Mayone dagangane. Ya. Ya. Wah. Ora gawe cek kok lho. Nek Mas Andrew niku lho. Lah gawe cek kok kaya apa aku kecepet. Boleh nang cepet wae. Apa kecepet? Itu ngomong. Iki mau saka Bobo Suparti paring bebungah lho. Ya bebungahe apa jeneng Arto 100.000. Ini tambah kas. Lo mboten wani kali Mbah Yasin iki 50 jadi 100 Yo. Iki lho duwite tak gowo iki lho. Mboten ana sing jenengan delete ngono satu pinten. Aku apa tukang ngomong iki kudu selalu fair ngono lho.
terbuka dalam organisasi kok jangan tintan. Paham? Ya. Ya. Maka kendang sing didadekne kendang itu kendangane Mas Anggi. Ya, kendangane ngangge kendangan dangdut ning kendangan dangdut sing di setengah variasi karo Jawonan. Nonjolke kendang ibem. Ya. Yo, terus Mas. Option. Ya.